Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Deni Isma Ois. Enggak nganggo Mbak lho, Deni Isma Ois. Deni Isma Ois iki aku apa ning gone? Ijek, papa sing lurus tak kek ning kono. Meluncur wesan. Apa digo Mbak Sinta? Iki engko diwena Mak Dame satu, monyo satu, Mbah Kem MBN Rini ijek luwih papat soalnya iki mau wis kabeh kebagian keluargane Mbak Deni Mas Isma Ois. Mosok nak ngger ora dipangan ya mubazir panganan nae. Memang isone soalnya apa bengi. Soalnya iki mau ya tekane ya surup ya Mbak ya. Dadi mesisan bar maghrib langsung bar iki acara selesai langsung meluncur oke. Kita wis langsung ae ning gone Mak Dame serasa anu kok wedi aku Mbak kok petengi gak usah nggo syutingan ya pemirsa. Wis anggere dadi kene sampeyan sene. Ya, sampeyan anune saya ndarana ae. Wes iki apa lanjut ning gone anu ki entuk males entuk bahasa nang gone Mak Dame ya. Kek bolu. Ngeteri sego sak umplik. Eh kok sak umplik maaf ya pemirsa. Sego sitok malah dikeki sak menah kae. Oke. Iya. Wong kok diwena sapa? Anu bopo ki? Masak kok ngeteri rompis. Ya Allah. Ora ngeteri rompis iki. Lah kok ya apa madu mangsa pemirsa? Wes iki langsung lanjut tak wehno. Anu pian ku Hani diwene Hani kok. Mae karo ya Mas aku karo mbekan monyo wes. Iki langsung aku langsung capcus piye iki? Ambek bapak ya Le ya. Iki mama tak mergawe dulu ya. Apa nih? Bengi, Mbah. Iki nek ngger bengi ya ngene iki. Untuk berkat tonggone Mbak Ning kata sura ya. Eh. Kata sura. Solo nak. Tidak ruwet. Iya. Ada apa, Mbak? Untuk nganu TVW. Aku tak melaksanakan tugas. Aku kok jeborok Mbak Dani Rene. Ya kok kayak gendruwe. Lah sirae mak jeborok. Dengaren, Mbak. Mbak Ismayu. Ayo. Makasih Mbak Ismayu jare. Oh, lagi anu. Te monyo ki Bang teman nang kene, cuma enggak tak pernah nang pasar tetap kene kene. Koyok, oke. Kok Mbak Ning Kartasura. Kartasura kok suku tuh Surakarta. Iki Mbak Hani. Makasih Mbak Ning Surakarta. Eh Kartasura. Kartasura. Aku yang ngono Surakarta, bukan Kartasura. Makasih ya Mbak. Semoga semoga panjang umur. Eh terone anake. Sopo jeneng Fakri? Fakri kan dari Nong Fakri. Mas Fakri, semoga panjang umur, sehat selalu. Banyak rezeki. Sekolah. Oh, kelas 5 ya semoga pinter nek sekolah. Amin. Sekolahnya ndang mlebu pindah. Ya, kurangane ndang ilang. Aku wis nang kuwi, Mbak. Iya. Nek mau wis mlebu, aku jene ngomong. Dilem, iku lho diisolasi. Bukakno kon, kon bukakno mak e. Diisolasi iki lho. Walah, iki Mbak, terima kasih. Langsung dipangan naik. Ini mau iya tekone ape magrib. Wong e urung mulai lah. Dadi gemuk ki Mbak Hani. Anu, Den. Mbak. Enggak ngerti ana ngliwat arek Mbah Wak ngono. Bang Mbak. Aku langsung ya. Terima kasih Mbak. Oke. Langsung dipangan iki. Wis ya, Le. Terima kasih ya, Le. Ya mantap, ya mantap. Dadah. Reseng bengi ya, iki rupane bludek. Dalane ya kok enek ngomongne. Dene iki ngono ki aku kene nguri kok. Horor sekali aku. Ora ora, Dik. Sore mau bareng penampakan wae. Sesuk critakno sesuk malam ae yo tunggu ae. Mbak Isma mang duwe cerita sing nyata. Bol, aku merinding lu sikilku pemirsa. Kuwi kabeh tadi. Enggak apa-apa aku Mbak Isma ape ngubung-ngubung ning gone. Bo ya aku ki nganu ki tuyul sitok. Anu utekne kopi are pemirsa dadi niki njaluk nganu pencerahan ning jaba. Ben ora mbutek ning jero ae. Ben kena angin malam sore wis wing ning dalan. Awas lho ae mikir-mikir. Aku kan Mbak Isma ki seteria banget. Sangat kok. Bicara itu katanya doa. Ya, doa dan itu ya hati-hati lambene aja asam mangap ya. Terus ae. Ki wis mau masuk ke desa merah pemirsa. Oh, gugur. Anu kapok kowe. Aku ki jane pengen nek gerbe Mbak Isma ki anggere bunyi ngono ki ngontene sih nek cuma nganu remuk awake ki. Kadang ki wis abur kabeh ya nek bunyi kok. So, kapan-kapan pijet-pijetan ya, Dan. Temen terus is kayak pijet-pijetan dhewe ae. Iya. Ambune jangan menir pemirsa. Ambu enak terus sampok jenenge. Ambu-ambu jangan menir iki gendhuwone lagi masak.
Oh serem. Pokoknya sesok ya ditunggu ya konten nganu cerita horor iki. Soalnya bertumpu undung Mbak Dini berdis nganu wedine setan. Soalnya nek kisah-kisah baru tadi siang, tadi sore ya. Pokoknya ya jelali di like, komen, dan subscribe di channel ini, di share sebanyak-banyaknya ya. Di like, komen, ditonton terus. Anu kayak orang gendeng, nganu mubeng, tambungnya, nganu merah. Bang, Mas, sese, kayak orang gendeng ya. Sese aku maca orang dulu. Masa ini lo bubuk nengi-nengi. Aku nih guring kan disap. Iya. Cokat. Aku apa cerita horor sampai mikir sesok ben kayak bayan. Nyampe rumah omah Mbak Deni bebek sebagai kayak anu kuburan ya, oke. Weteng langsung dudu to. Wes ki oleh apa jenenge ngeterno ki mau jek sisa 6 wis tak weno kabeh karep Mbak Sinta ki mau ya wis kabeh wis alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih banyak ya kepada sapa Mbak pada Mbak Neng, Mbak Neng Surakarta. Surakarta kata Surakarta. Ki wis mangan roti kanggone Mak Damis ki mau ya mesti yang gerek kono ki diasul-asuli panganan aku ora oleh gak penak ki. Niki apa jare mang apa? Madu mongso. Jare makne mang apa? Jarene terong pis gak ro. Oleh aku gak dolan ning gone Mak Damis sering-sering apa nak ngerono ki mesti dikeki panganan soalnya wangi bek panganan mesti diwena aku mbek Mbak Isma digawani aku dadine sungkan ditekno peri mbek sungkan dhewe yo ditekno mang ora-ora sing gerang ngene iki sing cilik aneh cara mana ya dikeki panganan ngene iki pemirsa iki lho pengen roh rasane kaya apa yo mak nggih nggih banyu ora aku kere sakne ora madu mangsa mbek iki mbah. Terus iki untuk apa bolu ki? Jenenge bolu mak ki? Kue bolu. Mantap ki rasa kacang. Panjang iki deh. Lha kok enak? Enak. Iki senengane Mbak Deni. Apa Mbak jenenge? Roti nek Mbak Isma ki gak seneng roti. Wis pek gaya kowe. Mbak Isma nak duit? Duit gelap. Duit nomor siji. Nomor satu. Kabeh Mbak Deni ya. Milih duit apa roti? Duit ber. Kepala garing ya, Den. Apa Mbak Deni nak kan milih panganan? Getuk apa roti? Ya milih roti lah. Aku berbeda kan. Apa milih apa kowe? Roti. Duit enggak? Maksudnya kan milih getuk ambek roti. Roti ambek duit. Duit. Ki lho, Cakno. Kere. Anu lunyu kita garing ki. Enggak pan. Mbak Isma mbok kenapa kok kenapa mbak gak seneng roti? Mbok gak seti paksa nang dari sonone. Anak-anak ibuku ki gak enek sing doyan roti. Tenang, uga peh terus kemaki ra doyan roti. Kaya wong. Senengane kan dari sing asin-asin uyah. Ya kaya mbokku. Uyah senengane. Kaya aku lho kacang. Hei, ngono sing jerone. Nek pengen kaya Mbak Isma ngono ki. Kaya uyah ae. Soale seneng sing asin-asin. Rasa nang roti jeneng apa-apa, mare rinu. Kayak apa kuwi? Bengi-bengi kok golek poro ya. Apa lho, Dek? Ha kuwi. Apa pitekan, pitekan Mbak Deni padahal wis garing. Gak edan, sik edan. Ki mang rotine dikeki sak kerdus. Kan rotine ku. Dikeki sak kerdus kon nggowo mulih kabeh Mbak Deni mbek Mbak Isma. Heeh. Kenek. Wong iki nak terima panganan ngono mumbruk. Ada ngerak kepangan nih Mbak Yo sampean. Mau nganu ngesak nambah Lina, gimana sih tak Rono ki yo? Yo sengaja kayak tak, gak nggawa kamera yo aku. Soalnya wong iki lagi sedih, masa amin nyoncong nang kayak aku yo, gak penak. Gimana cerita cerita nih? Sapa Lina yo, loro yo Mbak Yo, sesuatu apa di perisakan yang gue nebuju negoro. Pokoknya wongnya semoga-moga ndang waras, penyakit ndang diangkat. Jadi ini kayak sesuatu angger apa periksa langsung judu temu obate amin aku yang sakno mbak ngono kuwi sakno muga-muga penyakitnya mau lewat tok sementara yo wis dina rong dina rasa suwe-suwe njaluk dongane Mak Damis mang ngono pemirsa wis ya ditutup ae kontennya hari ini wis yo ya wis papa tapi nan wis iki aku Mbak Isma ki walah nganu kesel wul-wul rasane.
Wes becek ketitik ala ketara. Dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selamat malam.